agung Narendra kang manut Marutana Kundena paring pamandhit ganjar Amit ganjar saben dina mongsa
Mak. Sinambi ngaso sawetara. Heeh. Iki nyimpang saka pagem sedithik. Sebabe apa? Jalaran mau jejer iki adeging kayangan Suralaya. Heeh. Nek kayangan kuwi cangik karo limbuk ki ora eneng. Ha mula saiki disimpangke iki critane genti Mercapada pule bener. Oh iya. Dadi crita mau ngarep disigek sawetara. Ya. Genti nyeritake nggone padha manasuka nang wengkon pule bener. Oh iya. Sinambi tetembangan gendingan dolanan diiringi nganggo gamelan lan ibu-ibu waranggana. Klebu mbok nawa wis padha semadya mengko sawetara nganggo selingan campur sari. Oh iya. Wis gek saiki nembangun dhisik. Tak urut sing saka tengenku iki. Ibu waranggana saka Mbaya Ngalang Gedang Sari Ngalang Ngalor sak dhuwur-dhuwure sing wingi mentas wae ewuh mantu sing nyangik ya aku. Oh iya. Ya syukur. Le rampung ewuh slamet ora ana sambikala. Tur dasare sing nyangik ya ming rombongan dhewe dadi ora kangelan kelangan opah. Ora mokal nek badine akeh. Ha iya ya. Ki sing ning tengenku ki Ibu Krisnawati. Kuwi mentas kagungan ewuh mantu. Heeh. Sesuk gentenan sing ning kiwane kuwi wingi ya wis ewuh nyunatke putrane sing mbarep. Nakku nak Mas Ringku ning wingi lagi sengit-sengite karo aku. Sing nyangik dudu aku. Oh. Nah, sesuk sing keri sing sunatan sing keri iki sesuk wayangan meneh. Besok sing nyangik aku. Oh iya. Sesuk sing nyangik aku sak rombongan saja kuwatir. Sapa? Bu Pariem. Wis sesuk nek sunatan ya arep wayangan meneh. Mbok menawa sesuk iso cocok karo awake dhewe nek ora padu meneh. Nah iya ya. Nek neng rombongan kuwi awake dhewe iki komplit ming 15 yuta. Lah ya. Ah iya ya. Wis gek nembang sing apik. Monggo Bu Krisna kula suwun nembang kanthi tembang gending menapa gending Asmarandana kemawon mboten sah sing angel-angel. Asmarandana larasane slendro patete 6. La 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 la. Oh yeah.
jeneng klali kagulane aja suarane Bu Kresna sing girong kae sing nyambi demung kae sing kakung Mas Panut sing Mas Panut ki sing neng sisih tengen sing kiwa sing demung siji heeh ki adine sing nyiter mulane ikete padha ta iki piyayi loro ki padha wae padha le ora rungon nek sing siji ki nek dirurui kepiye ngono nek kakangane iku nek ditakoni ngono ayo sing gampang ora kanggo ora sing gampang kok nek sing gampang kuwi nek nitik pasuryane kuwi biyen iki nalika enom ya persis kaya sing ngendang kuwi biyen bareng tuwa kok bareng tuwa kok elik ha iya ya kuwi sing gampang kuwi saka Planjan Mas Harso Diono ya kuwi heeh kuwi anggere muni nyambut gawe ngono sing diling-eling mung saerah ayo sing sak gending pasrahno Ibu Pariem. Nah. Ya. Ibu Rikem. Ya. Was bejane hawa
jedulan saka Parangtritis wis ngetok. Nah iya ya. Nggawa germa. Germa ki apa? Apal-apale. Kulino aku. Aku ya sing menjaga keamanan Parangtritis sing wetan dhewe arep munggah ning Parangendhok kae. Wong lanang ya persis kaya kono ku ya. Wong iki persis pokoke ya semyok ngono kuwi. Ah iya. Monggo Bu Pariem.